Kurang ajar kowe, kurang ajar kowe. Kowe gawe dolanan wong ra weruh kowe. Ora lho nek kan kudune dia peka terhadap suara to ya. Ayo. Nah, Aduh, ya ngerti ya. aku nang endi Jal? Nek lama dikit. Ajar ra kowe. Digrayai wae Mas Fajar apa. Engko nek tak omongi to, engko nek kleru kowe muni aduh tak kira gelungan nek ngono. Oh, niki enten cerita nyata, Pak. Apa Mas? Cerita nyata. Dados napa nggih rencana tunanetra niku ora napa nggih alumni Man Klaten. Man Klaten ora mayoritas nggih weruh sedaya. Lah kanca-kancane mlaku rak mesewu. Kak ngeten. Apa nyampluk liya-liyane malah tekan alamate bareng ya, Pak. Alamat ngendi? Ya alamat mriko. Nek wong kenal alamate apa? Wonten. Alamate ngendi Jal omongke? Niki Kowe ora mancing-mancing Tin tak. Polo lho ora. Alamate moto irung ngono ki. Oh. Ya nyampluk sak. Ya, arep gandrung. Napa sampean arep magandrung napa ta Tin? sinom. Nggih. Jenengan ajeng gandrung. Oh, jelas. Loh, nek jenengan ora ngerti aku nang endi Dek iki lho. Kowe ngerti ra iki, Pak? Iki mau ono adegan lucune ra diperhatikan penonton. Apa? Ini. Jelas. Iki kok ndatangan nggo dikopi kok barengan iki men. Lah wis senengane ngono. Ayo yo kowe, ayo. Kowe mikir arep tok kapake kok tok obah-obahke. Mboten napa-napake, Pak. Mengko teni sini napa ngono. Ayo, sinom napa-napa? Sinom. Sinom Parijata. Aku kudu